Romo Kyai. Ingin putra yang beringgotani pun gaduh koncok semadung dawu wonten melopo dari patungo ngawisang garing poro putra Jodipati Romo Kyai ingin putra yang jangkar bumi penuntur jauh semadung dawu wonten melopo dari patungo ngawisang garing poro putra Jodipati ini ngopo pak kok sajai wigati bapak ngawi karo anak-anak yang pancen ono wigati dawu no karo anak-anak aku karo kakang ngontor jauh kakang gak koncok bakal mundi dawuh timbalane bapakku sing tak tresnani Bapak Jodipati. Gatot wonten timbalan Antarja. Wonten timbalan Rama Kyai Antasena. Ana dawuh mopo, Pak? Wah, wektu dina iki kowe tak kongkon cah bagus. Golek ana pamanmu garba ruji. Paman garba ruji ya pamanmu Setyaki. Wektu dina samengko wani karo bapakmu Jodipati. Kulo kang sangga kuwi ora ana pangapura meneh. Werkudara ora nate mambu penantang, Werkudara ora nate ana sing wani nantang karo bapakmu. Ning ora kaya sak gedhagan iki pamanmu garba ruji wani nantang karo bapakmu Jodipati. Mula ngendi nggone ketemu golek ana. Wah, kowe ora iso ngrangket pamanmu garba ruji dudu anak-anake Werkudara. Prastawa dawuh paduka Kanjeng Rama. Lajeng pangkatipun para putra binjang menapa prastawa dawuh paduka Kanjeng Rama pangkatipun para putra binjang menapa kosek Pak nek dawuh karo anak-anak anak-anak bakal sendika ning aku tak nyuwun pirsa karo bapak iki mesti eneng perkara kok bapak ana seling surup karo mak cilik Setyaki sadurunge engko anak-anak mangkat bapak crita dhisik apa kedadian sing dumadi ana ing Datulaya Negara Ngamarta kok nganti bapak dawuh karo anak-anak kon nyekel mak cilik Setyaki. Wah, Antasena. Piye? Kowe anake sapa? Anake Bapak Werkudara. Wong tuwa kon karo anak mesthine, anak nyendikani. Mangkat to ora usah takon perkarane kose. Aku gelem mangkane nek ana perkarane ketok, mergo nek nganti aku engko mangkat mongko tanpa ngerti perkarane tegese aku ki wong sing ming bangun miturut karo dawuhing bapak ning ora ngerti perkarane. Mengko ndak dikira aku wong sing ora adil. Mula bapak ngendika perkarane apa? Wah, cah edan. Edan kuwi anake sapa? Mbuh, ra caturan. Wah, mesti kowe dhewe sing wani karo wong gerang. Ora wani. Ning mengarep ngedongke perkarane apa? Menawi saking panginten kula leres ngendikanipun aturipun Dimas Antasena. Menawi saking panginten kula leres aturipun Dimas Antasena Rama. Mangke para putra sagah tumandang menawi Kanjeng Rama paring dawuh langkung rumiyin perkawisipun menapa. Wah, marai kakang-kakange. Wis do arep menyang kok dadak pidhato. Wah, bola-bali cah mendem gamping. Ha kowe tobonge. Antasena piye? Datulaya ngrembug perkara ruhara sing dumadi ana negara Ngamarta. Akeh para kawula ingkang padha sakarepe dhewe ora percaya marang pranataning praja Ngamarta. Heeh. Wak Mundurawati rawuh. Jarine dewa bakal matedhake wahyu kang aran wahyu katentreman ingkang ana sambung rapete karo Hyangmu ing Saptawarga. Bener terus. Durung nganti rampung rembugan. Wah, Durna bapakku tekan Ngamarta. Eyang Durna, yo. Ngandaki yang ngestino ke taman pekebluk nyuwun ngambil pustaka jamus klimo soto kinaryo ngusadani pekebluk terus wah kresno kakangku orang ngeparengake pustaka jamus klimo soto cat suku negara Ngamarta mulo menehi wangsulan karo Durna bapakku Durna bapakku sajai runtik adine ngunek-unek ke wakmu Ndorowati sakepenake dhewe oh kuwi masalahe yo. Lah terus kok tekan mak cilik Setyaki? Setyaki tanpa ditimbali maju wangsulan karo Durna. Wah, malah ora ming wangsulan. Durna dijotos nganti kontal saka pendopo gedhe negara Ngamarta. Mergane ngopo? Unek-unekke. Wong tuamu Ndorowati. Terus bapak? Aku mbelani Durna. Bapak arep nyekel mak cilik Setyaki? Yo. Wis saiki cekelen dhewe wae. Wah, cekelen dhewe piye? Cekelen dhewe mergo nek tak pikir-pikir kabeh mau aku ngerti apa to kedhoane Begawan Durna.
Durna kuwi wong Kurawa, Pak. Nuwun sewu Warpa kuwi gurumu. Ning Durna kuwi caket karo wong Kurawa. Mula ora aneh wong sing cedhak wong ala bakal kelepetan alane. Wong sing cedhak wong apik ora ketang sithik mesti bakal kelepetan becike. Mula aku ngerti Durna tekan negara Ngamarta kuwi goleki kaludangan. Ngamarta lagi geger, Ngamarta lagi ora tentrem. Mula Durna terus njaluk pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Gusih. Kowe iki mbok nyebut Eyang. Ora Durna, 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 Durna. Aku karo Durna bapakku nyebut bapa. Kok kowe Durna, Durna, Durna sak pinahe dhewe. Terus ngopo wong-wonge ra ana iki kok? Mbok ya wis ra apa-apa, aku Durna, Durna ya ben wong aku ora dadi siswane. Ning aku siswane. Kowe murite sakarepmu ning aku ora tau nyecep ngelmune Begawan Durna. Wah, terus piye iki? Aku megah. Kowe ora gelem nyekel makmu cilik Setyaki, ora. Gatotkaca piye? Waduh. Kono menyang kono. Menyang Kang, ning kowe ya kuwi ditenono ngewangi wong salah. Ngewangi wong salah ki nuwun sewu ana tetembungan ora mangan nangkan ning gabul pulute, ora tumindak salah ning mlelu dosane sangganen dhewe. Nyun pamunten Rama. Menawi jlentrepun perkawis katon mriku paripaksa kula mboten nuwun sewu. Mboten badhe mastuti dhawuhipun Kanjeng Rama. Wah, Antarja. Inggih kula mboten purun, Rama. Iki sing marai. Wah, dadak ngoceh pirang-pirang. Marai kakangne ora gelem ndo tumandang karya. Iki perkaramu, Pak. Nek kowe arep bantu karo Durna sing tok anggap guru, bantunan. Ning rasah ngembet karo anak-anak. Wis ben anak-anak do ayem tentrem rasa melu-melu perkara iki. Nek arep bapak nyekel karo Pak Cilik Setyaki cekelen dhewe aja dawuh anak-anak. Iki perkaramu dudu perkarane anak-anak. Isono gawe menyang. Wah, cerewet. Malah merintah karo wong gerak. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Wah, anak-anakane lho kaya setan. Kongkon wong tuwa do ora menyang. Sekali-sekali di ngonok nih kuwi. Ora kok anggere wong tuwa rumangsa bener dhewe. Aku wis bola-bali. Ngono kuwi mung dijlompongke karo bapak Antasena kae tandangi jebul bapak sing salah. Ngono aku gene bapak sing salah. Ha gene kowe ya menyang. Wis bola-bali ngono iki Kang Isben ra apa-apa nang kowe. Ning rumangsa dosa, ora dosa. Wong tuwa akon kene akon tumindak elek sampeyan ora dosa, ora usah kuwatir. Aku wedi di Mas, tak sanggane dosamu. Ben, ora apa-apa tak sanggane aku sing nanggung. Ya wis nek Dimas sagu nanggung aku ora apa-apa. Kang Antarja getun ora? Ora Dimas. Wah apik kuwi apik. Wis ngono kuwi sing tetek wae. Nek nganti ora tetek sampean malah melu-melu perkarane, mengko malah gabul pulute ngrekoso. Yo. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewe kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta aneng asta Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena dalem Pakde bapakmu mau mrene dawuh karo kowe apa iki dipados nyepeng Paman Setyaki, sebatas nyepeng Paman Setyaki. Koncengkel mak jilik Setyaki, ning anak-anak tak provokasi ora gelem. Terus bapakmu mangkat dhewe. Mbuh ngojek, mbuh ngegrab ra ngerti aku. Ning mangkat dhewe. Iya ta Sena? Lah terus Pak Diar ngopo? Bapakmu ki wong kau, wong dosa. Yen wis duwe karep tanpa petungan, mbuh bener, mbuh luput, mesti tumandang karya. Mbah bener tuh merap awake dhewe, mbah bener tuh merap bebrayan, bapakmu ki ora nggo hitung-hitung. Aku wis ngerti watake. Monggo aku kuwatir. Kuwatire nek nganti Setyaki adiku kae engko dipulosoro karo bapakmu piye coba? Monggo dedeg piyadeke Setyaki mung semono. Bebasan timun musuh duren.
mesti bakal memetimu nih, orang bakal bisa menang karo Durin. Oh lah iya, lah iya, lah terus piye? Ngene bae. Mbok Siwa dawuh karo anak-anak jadi pati iki kon ngewangi Majelis Setyaki. Mengko aku kleru, ora. Ora apa-apa. Mengko aku nek nganti dinesoni bapakmu ora usah kuwatir. Kae nek nesu tukoke rokok wis ora iso nesu. Wong ngono kesenengane apa? Jeruk. Karo kompo. Oh sing apek-apek. Heeh, wis usah aku apal kok. Gatot Kaca wonten ing balan. Antarja wonten ing balan. Antasena ana dawuh apa, Pakde? Amat-amatana makmu jilek garbo ruji nek nganti ana apa-apa, kowe sing tak tempuhke lho kudu iso ngewangi. Lho iki, nyuwun pamit. Niki nyuwun pamit. Njaluk pamit, Pakde lenggah. Tak urusane, Bapak. Iya, Antasena. Metu kok nangis. Biasane metu niku guyu kok nangis. Sampe niku nek omong sing apik wong gerang kok ora iso ditunggu omongane. Nggih. Lho kok raine kok kaya ana biru-birune. Dek Pakde, kula wis matur to. Sampeyan tunggu teng jaba. Nggih. Kula tak mlebu dhewe wae ndak gedabiah kurawa nek melu mlebu teng pisowan Agung Negara Ngamarta. Nggih. Iku kula wis matur apa anane. Nek niat kula nyuwun pustaka jamus miyang jiwat limasada pancen niat kula mengkeping gawe ringking para Pandhawa merga ngerang Marta. Saniki lagi ketekan ruhara pirang-pirang perkara. Nggih. Oh, kanthi alasan negara Ngastina ketaman pegebluk. Nek jane Pandhawa najeng maringake pustaka jamus limasada merga wedi kalih kula. Nggih. Paning teng riku lenggah sinuwun Darawati. Oh, gondheni pustaka jamus limasada. Sinuwun Darawati kula unek-unekke. Mboten nyana kula niku ya wis ngerti nek enten Sencaki kok ora sadar. Oh. Sencaki maju mendelik mripate kula deratap. Ning Werkudara. Wah, rasa ditirokke. Suara sampeyan niku cilik kok nirokke Werkudara. Durna bapakku kowe aja kuwatir. Nek kowe dipilara Sencaki aku sing tanggung jawab. Ngoten niku, ati kula gedhe melih. Nggih. Ngleleng melih kula. Heeh. Bareng ngoten kula lagi omong kok kaya Sencaki langsung bris tanpa taliwara. Lek le nangis kok tekan mriki. Le ngajar ya tekan mriku e. Pur sampe naik dhewe. Terus niki pripun? Kurawa ketapke. Nggih. Sencaki bondo tangane krincong sikile. Pripun? Mboten pripun-pripun ketake kok do ora mampu. Kok ora mampu pripun? Pun bola bali kurawane anggere perang karo Sencaki mesti kalah. Napa bengi iki arep dibaleni meneh. Napa mboten ngentek-entekke tenaga? Mboten, kurawa pun kula kae ngelmu-ngelmu jaya kawisayan guna kasantikan. Sing pancen digdaya sekti kalintang. Kon nyoba kabeh. Oh, nggih. Wingi pun kula mulang. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Karta marma Surtayu. Kabeh kon maju. Nek perlu mu aja mungsuh siji-siji. Ning Sencaki dikeroyok. Oh, nggih. Wong sing dikeroyok wong satus ora bakal iso menang. Ora bakal iso menang. Ora umum nek wong siji kok menang karo wong satus. Oh. Maju bareng. Maju bareng. Sing kiper sapa? Ana wonge ora sok dienggo ngono kuwi. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Pun kang
maju. Kurawa Sendyaki cekel kula semiga. Kula ajari Sendyaki paman. Lamun katututan lamun masa prawira diktaya prawira diktaya ora nanggono magawe gelar ira wang wang sing teng pundi salah dalan salah kamar golek gondelik kok malah liwat iku memaju kaki sinten Sendyaki menteleng mripate ora pangling Sendyaki dasar Purnyoto Surtayu sing buri kaya Antasena hooh Pakde aku Antasena Sendyaki ono barat ora pisan ora pindu kowe mesti nikoro karo Begawan Duno kae pepundenku kae bapa guruku Bapak guru ora patut dadi patuladan. Ayo turno kontengan kene. Tak grajine ndase. Plathok wae Pak Cilik. Iya. Aku sing ora nrimo aku siswane Begawan Duno. Pendhita kaya ngono. Apa ora ana pendhita liya sing luwih ampuh dene kowe suwita karo Begawan Duno. Kurawa disuwitake dening Kanjeng Rama Prabu Destarata. Sedyaki rasakoken gunung tanpa guna. Kowe ora gelem jaluk ngapura karo Begawan Durna apa kelakon tak dengkek gegermu tak tungkak cengelmu tak kon nyembah ning ngarepe Begawan Durna ayo yen pancen bisa cobanen kosok baline kowe ora bisa bondo Sendyaki ana Kurawa bali mung kaliaran maju jangkalak pecah dadamu pecah dasmu oh serem Thank you.
Sino Swatomo yo ayo endi Setyaki bondo tangane bandangan Pak Cilik langkaono badange Antasena wah mati dening aku nyo patenono mati ayo sing tenanan. Alhamdulillah. Ula cido tiba aku. Bisa ngenciki patok. Wuh. Tak kira nek patok bol. Cilake paman Durna. Karo paman Cengkuni. Terselah. Duwe. Aduh. Aduh. Ya ya ya. Kenging napa Kang Durna? Mboten ngerti kok makluthak ngono. Teng sirah. Kula nggih po padha. Ketoke niku lek linggo niku ora nang ngisor wit kambil lho. Nggih. Kaya ketiban kambil tuwa mabluk-bluk. Sajake. Kok kedune ngecap sikil. Napa nggih? Nggih. Berarti uang. Sajake ngoten. Jepinten kelebatan kula nyuwun pangapunten nggih Panembahan. Lho, ngapa Darmagati kula nibani sampean? Aman jekune nyuwun pangapunten. Iya ora apa-apa. Wah, gayeng tenan jebul Sencaki ora ijen. Lho. Sencaki ora dhewe, mboten. Sapa sing belani Sencaki? Antasena Gatotkaca Antaja. Lho. Selagine bapakne wae mbelani karo aku kok anak-anak. Werkudara kok kanthi mbelani karo Setyaki iki. Nalare bocah-bocah kuwi piye? Mboten ngeltos, ning asli kula mboten gawe-gawe. Jol Sayu mungsuh Setyaki, Balakaca tomo maju sing maju Antasena kula modal kowe. Sing tolokke modal Catama. Wong kok gleleng ora. Ketemu Antasena yo laine mak. Prlepet langsung pucet. Ini ganteng wis sadualep lek ngantem diwanek-wanekke jeblet-jeblet. Kalau Antasena dunekke sing tenanan. Saut tangane wantil cilai bles. Tendang diel kontal. Heeh. Delok cuacono, Mas. Oh. Tak tonton pabaratan sepi. Antasena wis mundul, Sencaki mundul. Ula maju ngleleng. Heeh. Ula ngetke dhuwul. Sapa?
Gatut Koco. Jebret. Jebret. Nimblis bathuk kula. Kula klekal, ajeng mlayu candhak, cengel kula cego munggah. Kula wis aduh. Duncalke Gatut Koco. Duncalke Gatut Koco kula wis matek, aku tiba ning Padas Suli modal. Aku tiba ning Silah Sampeyan. Nengak nganu nggih matur nuwun nggih manpun dicelametke. Slametke dengkulmu melocot kuwi ra. Sirahe wong tuwa kok padake dinggo alat keselamatan. Nek kula ora nibani Silah Sampeyan yakin kula tiba teng Padas Suli modal man, yakin. Pun boten umum pun boten wujud menungso. Matur nuwun nggih penembahan. Pada-pada. Sesone nek tiba nggon mata. Nggih. Tiba kami nggon sirah ora. Sinten Depati sing dereng maju? Mboten pati nduga mana. Sapa ya sing durung maju? Lah niki arepa tetep kalah ning nggo gayeng-gayeng. Citrasi. Nggih, Man. Arep maju po? Mumung suwe. Arep milih sapa? Milih sapa? Rene le mak le omong ora ning jero kotak. Oke. Capeng ya capeng ning matane melek. Ah, ana wong kuwi ning burine kok nyampluk iki sapine dhewe. Sori. Kok ora sengaja. Kowe iki nek wis ngono kuwi janjane nek disawang iki gleleng lho, Le. Antasena dijejerke kowe kalah muncer nek ngadeg. Nek ngaten iki, Mas. Heeh. Ambok sencaki jejer kowe kalah muncer kok gagahe gagah kowe. Oke, Mas. Maju. Sesendika. Sesencaki. Ono baran. Kebangetan kowe. Iki wong tuwa. Iki wong tuwa apa nemban Durna kuwi sesembaning para ku Kurawa. Lha kok tok ajar kuwi. Kowe kuwi wong ora duwe rasa madu. Kakamanungsan. Wong tuwa kok tok ajar. Mbapak nek ngajarke nganti mati. Dadi iki ora wong liya iki ora nyawang. Sapa sing ketok? Rasaku kian gunem, ayo rene. Kon mecah sirahmu tak pecah nek ngene. Aduh. Man? Are dipecah sirahku lho. Ora usah wedi. Wong tantang-tantangan kuwi suarane gedhe mergo kepengin ngedunke mentale mungsuh. Kowe luwih gedhe. Kowe luwih ngeri. Sesencaki lan cuplek matamu. Rinio. Tak suduk nganggo keris, tak odol-odol ususmu. Tak talekke ning dasmu. Wedan, men medeni, Man. Ora usah wedi. Kowe luwih medeni meneh. Luwih medeni. Tak gorok gurumu. Tak ombe getihmu kowe. Tak pangan jantungmu. Nah, medeni. Jos. Ora semaur, ketoke wedi, Man. Ha iya. Ning kowe sik aja kesusu dinteni sik. Oh, mrene yo. Wo, wani e, Man. Mrene yo. Tak palu ndasmu. Candhak sirahmu tak neke tengah dalan, plites gerobak gepeng sirahmu. Iya, Cit. Sing luwih medeni. Sing luwih medeni ana ora? Sesenengi. Rawati. Rawati rene. Canda tak uculi klambimu. Tak kurepke, tak blonyo minyak angin. Kuwi ora medeni. Kuwi penak. Kuwi iya ya, Man. Ha iya. Wis ge menyang kono. Ora sah aduh kesangaran. Lan aduh sumbar, sesing dadi nyatane. Mrene yo pecah sirahmu. Nelih mangkat iki kaya ya. Kaya ana pengarep-arep ya Kakang Durna ya. Iki piye ta ya? Wong dilabuhi kok malah merem. Kakang Durna,
Kakang Durna. Lho kok dipindah kene. Akhirnya nek arjeng nyekelke nggon wong. Nyekelke dendulmu mlacet. Ditabuk nggo awak kok dicekel tangane didunke. Ah ditonton. Nggih monggo nek. Wong tuwa cenanangan. Bujur. Bocah dalane dipalangi. Ora urus seneng. Wis jaga dewa bathe. Pak De Citraksi. Heeh. Endi sencaki? Endi karo kanca? Endi Antarjo? Gigitis. Mama mati jeneng aku. Lah sencaki karo kanca Antarjo ki stok liwati. Masa? Lah iya. Lala sing gedhe pangapor mak, aku mlaku 150 km per jam. Dadadadad ngene ora ketok wonge. Ketemune meng kowe. Yo. Arep ngopo? Jajandon. Kok kopi. Kowe. Kowe opo aku sing tekaning pati. Oke. Eko. Aku apa kowe sing ngantem? Ayo, manut aku. Pak Di Citraksi kok maju perangnya aku seneng, bombong. Biasane iki nyok ming maju ning ora ngrampungi gawe kok iku sajae wis tenanan. Lho, wis meguru anyar. Oh, wis meguru. Wis. Guru apa? Matematika. Oh. Kok kowe apa aku ngrasake kok sik ning guyu iki kok sik. Kowe ngrasake tata tanganku ora kelakon pecah siramu aja dududutan Citraksi. Yo. Ngene wae Pak De. Pipitan anu. Piye Antasena? Kowe ngantem ping pira? Ngantem sirahku milih. Milih? Heeh. Sak banter-bantermu engko genti aku. Kowe pindho aku pindho. Dadi. Yo. Nyo. Asu ya anu ajur sirahmu kowe yo mama mati jeneng padare ujian energik aku nek ngantem ki kudu bareng ngantem kudu bengok. Oh nek ora bengok ki ora lega rasane pokoke nek rampung apa-apa kudu ha ngono ki yo pindho apa pisan pindho no mesti tanduk. Oh iya. Nyok. Mama mati kowe. Iya. Aku malah kaget le bengok e. Yo gentenan. Oh oke. Okay. Aduh. Nganggo gentenan kok. Oh gentenan. Ah nek kowe ora gelem tak antem kowe engko DC para masyarakat semene akeh sing nonton. Wo, Citraksi jireh. Citraksi iki wonge ora kendel. Bareng antem kok ora gelem diantem. Ngono ya? Heeh. Nyonya. Oh ora seru-seru lho. Lho. Merang kok ora seru-seru. Den delok karo kahananku. Kok kowe gedhe lemu kaya ngono sentosa gak aku awakku cici pok anu cilik. Awakku cilik tok antem pisan mesti aku tetekan ning pati. Mumung lho ora banter-banter. Alon wae. Nul ngene ya. Yo. Memosake padimu. Yo. Wis. Ngopo kuwi? Njojoget. Kentenan. Yo rasio-sio, Pak Dik. Ora apa-apa wong kowe sak anakku kok. Yo.
mama mati jeneng aku. Iya, iya, iya. Pisan po pindo? Pindo. Iya. Aku wedi suwe-suwe. Ganti aku. Iya. Nek men kaya ngene kok kowe ping papat aku pindho. Tupu perbandingane 4 sama 2. Oh iya. Aku ping papat. Papa 6. Oh iya. 8. Wah, iya. Kok cakendel e? Iya, iya. Kok aku ngantem pindho kowe ping 8. Iya, iya, iya. Nyos. Nyo kok nyos. Nah. Iya, pindho 3. Piro? Telu. Papa. Papat. Enam. Lima. Ora sekolah wis. Sekolah SD. Oh. 17 tahun. Lho. SD kok 17 tahun. Gurune nganggo rok tak jepret. Wah. Kurang ajar kowe berarti. Aku terkenal nakal. Oh iya. Nyoh. Se, nah iki yo tak matke se tak pilihane sirahmu ki sing kelemane nggon apa? Nggon unyeng-unyeng apa nggon apa? Lho ora ono. Citrang sira ono kelemane. Wong ki mesti ana ing kelemane. Ola iki apa? Jajal ditutuk, ora apa-apa. Nggon ndi? Nggon unyeng-unyeng. Tak sawang kok ono cilik-cilik mlayu-mlayu. Tuma. Oh. Tuma do balapan mlayu. Iya. Siap. Sing seru sisan. Siap. Ora bakal piye-piye aku. Yo. Melah. Wis ndonga sakwatan. Ora apa-apa mergane. Tetegelen Pak Cilik iki. Ndandake wektu ora. Ora mentolo aku. Cit, kok cangkeme mumpluk? Gagar otak kowe, Cit. Cit. Waduh. Cilaka iki, Cit. Cit eling, Ger. Iki nek ora tak gotong presake jane sowah kowe le, mau ndok ya rasa. Maning jajalan suker taning bawana iblis menungso ora tataran kowe Senjaki. Kowe nggawa anak-anake Perkudara. Tok sak ngobrabe para Sata Kurawa. Oh, kowe kuat nadai cundha manik meguru karo kowe sawet. Kaya kagol ngopo lek? Mboten kesempatan panjungko kula. Ora kesempatan piye? Sir kula Kurawa mundur Durna maju ajeng kula ajiar sak kato-katoke. Aku ora sida nggawa pusaka. Pusakane Mbah Durna. Iye. Cundha manik wa? Iye. Ora sah wedi tak ewangi. Mengkene dukani Kang Rama ora apa-apa, iki wis dadi dawing Siwandorowati. Ngonek bapak nesu sing arep nandingi Siwandorowati. Estu napa? Iya. Wah, nek ngaten caranipun kados pundi? Koe kowe maju nang arep Durna. Iya, jenggepanipun. Koe engko adep-adepan karo Durna, aku tak ambles bumi jedul ning burine Durna. Cundha manik tak rebute, Durna menjadi milikmu. Si matur nuwun nggih padha-padha remen kula gadahi putra atus panjenengan ayo menyang yuk monggo ora iso
Kowe rasa ambles bumi. Aku soalnya sing ambles bumi. Kowe ambles esok bengi wae. Inggih mistaken dawuh. Blek kuduk soal gembol sumarante sumarante. Ayo, kowe arep ngopo Setyaki? Aja malangkrek nang ngarepe Begawan Dora apa mbok kira kowe iki wong hidaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kiai Cundho maneh kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lha kok dadi kendel temen kowe wani mentok karo Begawan Dora sing nggawa Cundho maneh. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kiai Cundho maneh. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sak taun. Moro kaget tiba no orang minggat sekarang aku kene margane batik lo nanti pusaka aku iki mau ya antar seno seja terus di terus di bapakku Senjaki tutu Senjaki apa kowe aku werku doro anakmu aku werku doro at macakku mle ora ana kowe aku mati tenan werku doro kapake kowe werna-werna ditendang di atas, dibanteng, digajol, Senjaki pancen setan. Orang hormati karo aku, orang hormati le dadi pendeta. Telat, kowe teko telat. Njaluk ngapura, ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Senjaki nang arepe Begawan Dana. Wah, bungkek. Ayo rukun sak kancane. Mutar kowe. Senjaki kowe iki playumu sepira? Werku Dara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Candak karo Werku Dara sabetke ngebok modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripke Durna aman sejahtera. Ora ana sing mari jotos karo Begawan Durna. Oh, padake aku tok iso tok kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambat toh kowe saiki. Ngopo e, Mbah? Ora wong tuwa kok nangis. Nangis. Mergane arep tak susuki. Ora yo Mbah, aku iki putu sing bekti. Syukur nek ora. Nek ketoke kok Bapak mau nang ndi? Ngoyak. Makmu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Senjaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora
seru-seru le omong. Wis ratapan aku. Anane wong tuwa diajar, ya mergo aku nggawa cundha manik arep mateni Senjaki. Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing ngakon, aku. Tok kon ngopo? Senjaki kudu mati. Pokoke ngono kuwi wong tuwa. Aku tak takon ngono kuwi wong tuwa apa kudu? Wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene. Antasena. Antasena. Nek nganti Mak Jrik Setyaki mati mergo bapak Mak Jrik Setyaki mati sing ora trima Wandrawati. Wandrawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong grang sing seneng gawe perkara ning negara Ngamarta. Ape wong ngono kuwi? Elek. Elek. Wajibe wong elek dijabke. Dijab piro sapa? Kewan apa? Nah, ora ngono kuwi Antasena. Aku wis tau. Iki rasane ora pas. Ora tak jitet-jitet ya ora. Aku njaluk ngapura Antasena, tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa Antasena? Tangane wegah aku nek jalane kaya ngono. Ambles bumi. Durna bapak kowe neng apa? Durna bapak kowe neng apa? Ayo tangi. Werkudara. Anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapen-apenake Werkudara. Wah. Kowe ngoyak Senjaki, Antasena duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke ya arep alus sapi kene wis-wis saya kasar, saya kasar terus aku saya diajar. Aduh. Antep Antasena tangane mbangane Senjaki Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong ya ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora tatanan sampe naik dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trimo Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggape apa? Aduh. Antasena aku tutup cekel. Yo. Nek orang antasena cekel. Oh, lagi apa? Anakmu tekan jero nggawa gutek. Gugu karo bendo iki ora tak cekel. Tuman wae iki ora jek. Dijak anggar. Wah. Gatot, wonten timbalan. Mrene ngisahaken dawuh. Kaya anakku wae dudu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku di Joko ngisahaken dawuh. Aku tak koyak Setyaki ngisahaken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko Werkudara lunga kowe bres. Mboten Eyang. Kula menika mboten badhe wantun kalian Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Iya, sumpah.
Sumpah kowe. Iya, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Hyang Durna. Ya wis, nek panjenengan aku percaya. Iya. Pergudara. Iya. Senyak itu ya. Yo. Aku mau ditunggu Arif Kaca. Yo. Arif Kaca kowe nunggu aku ya. Iya. Mau nak infusen teh ditambahi ya. Iya. Ngestoaken dawuh. Tunggunan Gadu Kaca Senyak lak goleane. Dawuh ya. Kowe murid sing mancing teneng karo ana putu sing mancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wisan-wisan wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu, mbahmu sing menehi ilmu karo bapakmu, nek nganti aku wani nganti to senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Nggih. Mula aja wani karo wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Nggih. Wis to akan dawuh paduka yang tenan yo ngger. Nek jan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok eleke. Nek ora tok eleke wajib tok waneni. Setiko wis tak kedhau. Antar jae iki. Nggih, Kanjeng Hyang. Areng apa wae? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Jare napa? Ora trima. Mesinipun kula mboten bat trima, Kawas. Nyuwun pamitan. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki makartine ala. Nek ora diajar dak tuman, ora iki Kawas badhe miloro dhateng Hyang Prabanduna. Kula iki mboten trima. Lho, yen ngono si adinge wangi karo Hyang Durna, mesinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Iyan ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah mergo Begawan Durna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok kedhuamu. Ketoke lair kowe ning ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi, saya arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Uluk iblis. Yang ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing dawet dene abangmu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Gadul Kaca. Kene margane batimu, kene margane batimu. Pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Setyaki, kowe ngewangi Bapak Durna. Iki mergane mene, Bu. Iki mene aku wis mempeng banget modiar. Anak werku rada gelut. Aku sing nggo sasaran kok mestakaku. Dieng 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 dieng. Maune iki lomba. Maune iki meng mak. Des des des. Bareng arep rampung kok des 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 des. Bapak ini rampung kok cepet. Jreng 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 jreng. Wah, ngopo? Anakmu gak ada kocok karo Antarja, nuduhi mustakaku. Wah, ngopo iya? Hmm. Gak ada kocok mau tokon nunggu aku ki jebono ngapusi. Kakane teko ki tantang-tantangan kaya.
Karo kok celuk kene iki, antar celuk kene iki. Iki antarja, kira aja. Yo. Tak goleke watu sik. Yo. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Yo. Iki aku. Yo. Aku meneng wae nang kene iki. Karo kanca-kanca antarja tok tatanan-tatanan. Pisah sedulurane. Mungkin merekani padamu, kakang Antarjo dicoba mungsu aku. Ayo, lekani hatiku, tung, jelang, tak. Kau ingat kocak aku Antarjo, dan nuduk ketik-ketik. Cileng, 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 cileng. Sing ditutup watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Turna. Yo. Wah, kok watu? Mengupama. Jleng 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 jleng. Aku nglekar. Yo. Diomong-omongan. Kalau saya anakmu sing angkringan mung loro kae. Bunga era jamak-jamak kalau. Gelasé ditangting tangting tangting tangting. Wah, apa ranane? Kose, kose. Aku nek tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak gar kocongan ya antar jonta antarna aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. Yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werku darah. Piye? Yang digendong ki aku jari kowe iki hi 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 jane bento iki mau meng upama karo dara iki saiki dilangke sing gendong aku oh iya mangga yo ojo kuatir tak oyae nah sing kuatir senjaki cekel garwa cekel antar cekel orang ana sing cijen bawah iki antar cekel perku jara ye ora banter-banter kebanteren cangkemku melambe-lambe kena angin calonke Ala. Iki saya kebanteran warga darah. Ala. Alon sithik nek. Ala. Ya arek cekel juk apan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing baku kecekel. Cekel, senyaki karo gar kanca karo tanca. Yo. Aman. Boleh saya kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe bali mlayu rono senjaki ngantemi cengelku. Terus piye aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Jadi kowe mesti jaga-jaga. Iki kowe kene nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antar saya ngono ya. Yo. Mun aku gar kocok ngoyak aku tak muni gar kocok gar. Yo. Wis gak ya? Yo. Sing banter. Yo. Karo kudara. Piye? Kadut kocokan dhuwur, kadut kocokan dhuwur.
Itu ya, kalau kata. Yo. Warga udara. Iya. Antar jam Melayu banter banget sekomburi. Warga udara, antar jam Melayu banter banget sekomburi. Warga udara. Telat. Wah. Telat. Aku naik sepuri antar joki terus balik. Orang Melayu saya banter-banter kok. Doyak antar jam. Doyak terus. Yo. Warga udara. Opo nyakir kudara opo nyakir sobo nyakir telat kudara ora cetho wah tak kira nek njaluk kuwaji sing caki warga kudara toya Antar jawar kudara. Antar jawa waduh, senjaki berkudara, gadot kaca berkudara, antar jawa senjaki, gadot kaca, tati cici berkudara. Jargo men. Asalau. Tuba tabit ke. Wah, luwe. Piye, Pak? Golek es teh. Pripun Kakang Drona? Tang. Tangi. Jam pira? Loh. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandani ngayal orang ada. Beripun kok awak kok jadi remuk kok yang itu. Aduh diajar ya anak-anak itu. Lah terus beripun. Soan nasani pun iwang pikulon pot. Sinten deh pak deh. Betari durga. Kulo mboten lega nek orang-orang arek uripe wong-wong lega. Sinayeng manggelung mintonaken dewi kramani rokan ku miteran neng asto ong kang miteran neng asto ong Setyaki, waktu di barat. Begawan Durna piye? Iya pangestunipun sampun mundur, oh Prabu, syukur. Monggo saka pangiraku angel diundurke. Ih, kula piyambak ugi mangertos.
saking pangitan kula ugi badhe angel dipun unduraken. Lah sebabé apa, Pak Di? Lho, ana sing mbiyantu kok Antasena. Ana sing bantu? Ana. Monggo pawongane ya gagah Sekti Mandraguna. Lho, aku mbantu Durna ya, Pak. Wong mau ora iso mikir kok piye. Durna iki pakartine elek kok dibantu. Sapa kuwi dhisik sing bantu karo Begawan Durna? Kok kaya rapati ndonga mono. Wong tuwa apa wong enom? Wong tuwa. Lho, wong tuwa kok ora iso mikir. Wonge lunga. Lah kowe iki senengane beda karo bapakmu, Perkudara. Wo. Dimas, kadangmu Yai Samyaji Arjuna kembar. Ayo tak kandhi ana ing Satwarga. Ayo Perkudara. Nyango. Lho. Saya tak lunga wae. Antasena terus ora tanggung jawab Perkudara, aja kaya bocah cilik Yai. Yo. Yeah.
Rama dewaning sun ing selikur dino batu-batuan orang pangling kaya suaning begawan turno ning dandang mangore. Oh inge Pandya Betari kalau ingin ngapian turno ngerso matu kok Pandya Betari kodoran tirarjo sakram tamu begawan turno kan sapi nengani kawi datan ring sambi kalau suan kalau tepi saking rubito namun kemarin kok kalau ngaturangan sembah semua kemeng pangabekti kalau unjuk Pandya Betari. Oh iya turno tak tompo orang liwat pengestuku tanpa nono. Oh iya, iya kula pun tinggo jimat daya nono yang kasantosan, daya nono yang kasantosan orang ono lah kok dadi kahanan wengkeng sarwa kaya mengkono iki sejati ini aneh ngopo begawan turno lah kok tatu kaya mengkono pasuryanmu begawan kumbo yono lah nuwun sewu Pandya Betari estoni pun awrat-awrati pun anggen kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados anjongko pejahipun para Pandhawa namung semanten sareng kula damel sarana kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasanda kanthi pawadan negari Ngastina ke Taman Pegebluk ewadene niat kula menika kala wau kadenangan dening para putra-putra Pandhawa wekasan kula dipun sikara saenggen-enggen Pandya Betari kula nyuwun pangapunten sowan kula ngersa paduka Pandya Betari menika namung badhe nyuwun senjata pitulung supados samangke saged kasembadan panjenenganipun anak Prabu Duryudana anggenipun damel sarana supados para Pandhawa sirna amargi dinten samangke negari Ngamarta nembe ke Taman Ruhara pepeteng wonten pundi-pundi papan kathah ontran-ontran bencana donya lan sak piturutipun kalodhangan menika dipun ginakaken dening anak Prabu Duryudana saya damel budhek kawontenan negari Ngamarta sarana angangkah pejahipun para Pandhawa mila Pandya Betari kula nyuwun senjata pitulung saking paduka Pandya Betari durga saged kasembadan lulus panjangkanipun ingkang wayah pun Alindra Ngastina Prabu Duryudana. Yana dewa yen nuntun wong ngaprang kasang sayang wong ngaprang kasang sayang oh Durna, kula wonten maring adawa Pandya Betari. Yen to pancen kaya mengkono aku bakal sak biantu nang aku njaluk. Samangsa mengko bisa kelakon kali patining para Pandhawa. Kowe aja nikake marang para baju barat jim setan kawulaku ya Begawan Durna. Oh, malah penjangka kula. Mangke menawi Pandhawa sampun saged sirna margolayu. Kuwandanipun para Pandhawa badhe kula caosaken Pandya Betari durga kinarya tedhanipun para baju barat. Tatobato panjen to pancen mengkono kowe tak bantu, tak bantu. Sananipun kados pundi? Gandeng aku duwe abdi ingkang aran Pulanggana iki buta bajang. Nanging dedaya sekti mandra guna. Buta iki dipen mancing ana ing jagatmu Begawan Durna, mumbu kekuatanmu. Mengko yen to kowe caket karo para Pandhawa, ora usah dadak wedi kangelan. Tantangan para Pandhawa gawenen murina atine. Mengko yen wis Pandhawa padha nesu, kowe ora usah tumandang karya ingkang bakal gawe patining para Pandhawa ya kuwi Pulanggana, abdi kuwi iki Begawan Durna. Oh, lole lole. Kentos walu gembol monyor-monyor duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Menawi kula mengaten kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lan samangke ngabdi kula aturi manjing angganipun Begawan Durna, daya-daya kula nyuwun pamit nyaketi malih kawontenan negari Ngamarta. Sing ati-ati aku njambangi sak laku jantramu Begawan Durna. Yeah.
niku sang perjeneman lajeng caranipun kados pundi kula badhe mejahi para Pandhawa. Ora sandhatak kowe makarya Durna. Cukup sapa wong sing ana ing ngarepamu tantangan supaya nesu atine. Mengko yen kowe arep dipiloro karo menungsa sing mbok tantang mau aku njedhul saka mbun-bunamu. Wong mau bakal tak cokot mesti tekaning pati. Akan panuwun monggo diwun saget ing negari Amarta. Ayo aja nganti kesuwen tur dasare aku ya wis rada luwe ora mangan daging menungsa lan nesep getih menungsa.